putra dalang tur ya sarjana seni. Mas Petro. Nggih. Putra panjenengan napa nggih enten sing niru panjenengan ten gegulang bagian kejawen utawi budaya Jawa? Luput. Anak loro mboten sing ten seni. Lah terus sing ageng sing cewek nika staf wonten kampus. Weh, kampus pundi? Kusuma Usada. Oh nggih. Ingkang alit menika pelayaran sampun layar 3 bulan menika. Alhamdulillah, tegese ya cekel gawe. Lah kon ning seni mboten purun. Ora apa-apa. Mas Bagong, nggih, putrane enten sing ten seni mboten? Walah juara. Wah, elok no. Lagi. Karawitan Stari sing barep musik Kang, musik. Sing barep musik. Oh, malah musik. Wah, elok. Melu seneng aku diponakan ngono. Keyboard, gitar. Oh, mboten, keyboard biasa. Gitar. Nek keyboard apa solo origin icik-icik kuwi wah iki kan. Ngicik-icik. Dadi anu, keyboard apa arep ngalahke karo Mas Marno. Heeh. Tak dongake Mas Marno iki dongaku rada mandi. Soale poso 30 dina tenan aku. Piye. Tak dongake ndang entuk jodone. Amin. Soale kula wedi nek nganti Mas Marno ra ndang entuk jodoh. Tenan Mas Petro. Lah ngopo? Soale wong wis janji. Janji piye? Taun iki aku ra ndek bojo, aku dadi banci aku. Sak-sake wae. Banci kok ngono wae gilane wong. Ya, terus ki Ut. Mata. Nggo main lho. Nano. Pawitane sinden iki wis meh entuk kabeh kanggone Mbak Utsa iki. Nggih. Pripun, Bapak? Pawitane Waranggana ki guna swara bandha rupa. Nggih. Guna iki kagunan kepinteran. Pinteran. Disinau terus aja lali iso maca not gitu. Nggih, Bapak. Guna swara diudi mamrih supaya bening lan duwe power ki piye. Nek Pak Petruk ki olahragane angger bar subuh ki nyang umbul pelem kono. Wah, tenan. Ki nggo nglandungke swara, nggo nambahi power, wah tenan. Langen, Pak. Iya, tenang. Nilem 2 jam swara. 2 jam modar iki ya ngawur. Nek sinden iki genah kuwi diupakara budidaya. Iya. Nek jenengan ora pirsa. Piye? Mas Petro. Piye? Sinden iki pendak nyanyi iki mesti duwe syaratan dhewe. Oh, duwe apa kelagian? Iya, pokoknya bisa. Nggih, pripun? Kang ngukuk kebayang. Karo tangane ngene iki. Iya. Ngene. Kaya Mbak Ida Lala. Heeh. Hamo Demok kuping. kuping. Cinta yo beda. Cinta piye cinta? Hamo menangi jarik. Iya. Wirone iki kan. Ya, ku mau swara ya diidu disinau. Jamune aja lali. Kencur madu uyah sithik jero nipis. Alah pokokan ngolah iki. Lho, iki ki dienggo ben kong suarane oke ngolah piye to? Kowe kok ngeyel to iki. Ora mesti cocoke. Lho, oke-oke iki cocok ya gulu ki pakanane mung kuwi. Pak aku rica-rica ro sak bungkus kuwi. Maling kok gagas. Suara terus bondo nek kira-kira entuk dhuwit dicelengi nggo tuku anggon-anggon. Tumbake jame anyar saja. Investasi. Jam digital. Ya iki mau terus bondo terus rupa ki diudi mamrih bisa